indonya kiamat uang ayan lagi nyenengi ora peduli lagi inovasi penatian randuwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro ireng bangir beke sapa kang ireng bangir ya duwe kumah lambe domble beke sapa kang lambe domble ya duweku cangkok nyatis beke sapa kang janggut nyatis ya duweku sing metutu beke sapa kang sing metutuk ya duweku iki piye beke sapa kang mestine ana sing duwe mah iki piye beke sapa kang iki beke sapa kang iki beke sapa iki piye beke sapa kang mestine ana sing duwe ya mas iki piye beke sapa kang mestine ana sing duwe sapa ora makrutan iki beke sapa pun Pak ampun bengok kaya nang lapangan ora. Apik temenanan iki. Ayo ngono. Seneng banget aku. Seneng. Heeh, para nyata. Ayo. Ken iki sayu anak wedok ya deh. Kene nduk. Nah, bocah kaya. Ya, dan ora ngira mbiyen nalika kelas loro SD melu Madangkara mbiyen terus saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kalih Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Nah, nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi dek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? kalih Pak Kalih SMA ya. nggih Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah neng ndi Cahyo? teng pundi mawon Pundi mawon. Oh iya. nek cita-citane teng Solo Pak Syukur lek neng isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek neng pedalangan kok tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe nduk ngono kuwi. Nah. Terus sekolahe privat nggo cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksude. Ngoten, Pak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Ilmu pedalangan karo Pak Cahyo, sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh, nggih. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih ta sik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk ae. Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Kula dadi dalange. Dalang. Oke, nggih. Aku malah seneng. Ya, coba kaya apa. Ayo pergi. Hah? Dalang tukon pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantelan mic kok semak teplet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu wong salah. Ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni.